Anggota Polsek Sangkapura Bawean ngelempit loro tukang iter sabu. Loro karone langsung dikirim nang Polres Gresik numpak kapal cepet ke proses periksaan terusane. Kasus iteran sabu nang Pulau Bawean Kabupaten Gresik tambah banter. Buktine Polsek Sangkapura kasil ngelempit loro tukang iter sabu Sabtu wingi. Pelaku pertama sing kasil ditegep yaiku FR, warga Desa Daun, Kecamatan Sangkapura. Wong lanang umur 48 tahun iku ditegep nang cidake SMA Negeri Sangkapura. Sakmarine negep FR, mecungul jenenge pelaku liyane yaiku BHN, umure 45 tahun, warga Sungai Rujing, Kecamatan Sangkapura. BHN kasil dilempit nang daerah pelabuhan Sangkapura. Teko loro karo tersangka iki, polisi kasil ngamanno bukti rupa loro paket sabu sing siap diiterno. Kapolsek Sangkapura AKP Ali Fauzi benerno ono loro pelaku penyalahgunaan narkoba sing dilempit. Sakmarine ditegep, para tersangka langsung dikirim nang Polres Gresik numpak kapal cepet. Selidikan terusane bakal ditandangi barek penyidik Polres Gresik. Muhammad Amin, JTV.